Dursasana dasar para nyata. Mrene arep ngowo nglabrak wong-wong Karang Kadempel. Ora minggat bumi angus Karang Kadempel. Berarti arep ngerusak Karang Kadempel dasar para nyata. Sing betangi Bagong. Lho. Ayo sing gagah akeh, sing digdaya akeh. Petruk kon tekan kene. Aku nek mungsuh kowe tak idake modar. Kowe tak gajule ambyar sirahmu. Aku mau musuh wong ringkih kaya kowe. Del. Kok nglekar le? Mau tak deloki kaya bungah banget. Wah, setan. Wah, Bagong ngantem sampe. Ayo gentenan. Makane. Wo, nun sewu man. Pun ganti sampean to. Wis ket mau. Teguh Yuwono slamet. Slamet sekolah wala. Teguh Yuwono slamet. Slamet sing wala. Gong, mati pisan. Gong, manut dawuh Bapak, kowe karo aku kudu jaga katentreman nek Karang Kadempel. Bener. Ora pangling kae Kurawa dampyak-dampyak. Sajae mbelani karo Begawan Durna. Aku wis krasa to. Ning awak dhewe rasa wedi, awak dhewe rasa mundur. Iki ana sing jagani awake dhewe sapa? Ndara Werkudara karo Ndara Janaka. Pethoke, nek kira-kira Kurawa Banda kalani men ditandangi Ndara Werkudara karo Ndara Janaka. Yo, reng perang ora reng. Perang wis siap-siap kok ya. Ayo, ora usah wedi karo Kurawa. Rawir-rawir antas malam-malam diputung. Ayo reng, kowe sik tuwon dhisik. Oke. Magelah kaya ndo mentang kaya gendewa, ora sopan karo piyayi. Petruk. Sampeyan mriki butuh napa? Belani karo Bapa Durna. Bapa Durna dicamah asmani karo Bagong. Ayo di Bagong. Tak pecahe sirahe. Butuhke aku wae. Gong, aku sik, aku melu omongan kok. Yo. Kartomarma. Yo, dasar para nyata, kowe wani karo Begawan Durna. Wani mergo kelakuane Durna sing ora apik. Aku jane ngajari karo Durna mergo Durna pakartine ora apik. Pendhita sing angkara murka, wajib apa tak bekteni wajib apa nganggo unggah-ungguh. Kowe mbelani Durna apa dianggep anak Semar wedi karo Kurawa? Aja meng kowe mo. Kerubutan sawadya balamu Kurawa kon maju kabeh, kon ngrubut Petruk. Lho kok aku. Sing arep perang sapa? Aku sik. Aku ki mung nantangke kok. Wani karo kamu. Apamu sing tak wedeni? Leno pangindamu. Tak canda tak gletho ndasmu. Tinjung akhirat nyawamu. Minggir kok gak tandangane. Oke. Sikat terus. Ya. Maju mriki. Nek sampean kepengin kewirangan. Ora minggat Petruk kantong bolong bilani Bagong. Tak katutke dosane. Mang mriki, Den. Kula mboten bareng dasar kepara nyata. Awake mung sak bitik. Maju ning peperangan sing dadi nyatane. Swatama anak Pendhita Durna. Ayo. Ora gelem ngulungke Semar. Karang Abang, Karang Kadempel. Wani mungsuh nolak kareng tinjung akhirat nyawamu. Kok nglerang reng? Ayo anak buahe Bruce Lee kok. Canek menangan aku nek wis ngamuk. Oh. Aja kok ming perang biasa. Perang Madras aku iso. Perang Candrasa aku iso. Murid Ndara Janaka ndereke Ndara Janaka pirang-pirang taun kok Glutra Kurawa kok kalah. Mirang-mirangke. Swatama kalah lho kowe. Aja kok Satama. Dursasana. Oh ya kebangetan. Le nantang kemunggahan kowe le nantang. Dursasana kan maju rak. Poteng-potenge kuwandane. Ayo kanene. Ora bakal tak tinggal loncat. Oh, Ponokawan gugu karepe dhewe. Kalau reng wonge sumbar.
Ngosek aku rung siap kok ya. Tandange rasa direh. Petro wis gelut. Nah, aku wis gelut. Aku ngapa? Meng paitan cangkem tok apa? Ayo kowe yo temandang kaya ana sing wis sumbar. Wehehe. Tandangi nek cara aku ngono. Ya, kalah cacak menang cacak. Modar ngrungkepi bumi kelahiranku tak totoke legane atiku. Joget kok ora keaturan. Tak kecekelku kok. Kowe joget gleleng. Aku isane joget nguncalke sikil. Ora minggat kena cangkemmu modar. Dursasana dasar para nyata. Mrene arep ngopo wae? Nglabrak wong-wong karang kadempel. Ora minggat bumi angus karang kadempel. Berarti arep ngerusak karang kadempel. Dasar para nyata. Sing betengi Bagong. Lho. Ayo sing gagah akeh, sing digdaya akeh. Petruk kon tekan kene. Aku nek mungsuh kowe tak idake modar. Kowe tak gajule ambyar sirahmu. Aku mau musuh wong ringkih kaya kowe. Mudur, ngopo? Kowe aja sok ngembe karo wong. Aku ki arep kok niki wong digdaya selamat dadi Bagong. Aku maling belum tau konangan. Apa kowe ngece karo aku? Yen ora wong limpat ora bakal kelakon to. Sing dadi nyatane. Lho, nyatane piye? Kowe apa aku sing modar ning kene? Wah, iblis larat. Ora minggat pecah sirahmu. Ya, lho. Ini pecah, guys. Iki 3 tahun tak pecah dhewe ora tau iso pecah. Ini pecah, guys. Setan ora. Ayo kendeli ngono kuwi disumbari pecah sirahmu kok melayu berarti jireh. Nek sumbari pecah sirahmu dulungke sirahe berarti cah kendel. Pecah sirahmu, ya, guys. Kowe wani kok ngene iki, rung karuan wani nek aku sing muni pecah sirahmu dur, kowe mesti mak tratap ngono. Nyo. Edan ora edan serius iki nyo. Ngantem sak pol-polmu nek nganti iso pecah, meguru karo kowe 20 tahun aku, sumpah. Nyo. Weh, ya tenanan kok. Tenan. Yakin bola bokin. Sumpah. Ora bakal aku gawe-gawe nyo. Nek ya kuwi kowe ngantem aku sirahku ora pecah. Gentenan kuwi adil. Gentenan piye? Genti aku njotos sirahmu. Mengkari kuat-kuatan sing sirahe empuk ya modar sik. Nyok wis. Weh, lah ngono kuwi ditampa ora penantangku. Wani wae, wani ya gak ditonyo. Ping pira? Manut. Aku ki ping pira-pira manut kok. Nyok. Iya, iya. Kendel tenan kowe. Wedi, nek aku madhep rene wedi, tak mungkur wis nyok nyok. Nyok wis. Nyobres ngono. Piye to? Kene ora gelem, kene ora gelem. Maksudmu gimana? Oh, ambangane aku ndisi kowe batur, aku ndisi ana. Nya ayo. Ayo. Wedi saka arep mburi wae nya ayo. Kuwi ngapa tawa apa ngapa kowe? Kaya aku iki lho nya. Lho, mat. Suwe mat. Diantem ya ora apa-apa. Mburi wae nya. Lho kene iki mat. Lho, ora gelis. Oh, mat yo mat nya ayo. Mburi wae nya ayo. Kaya aku lho nya. Isa aku yo iya kok nya. Ayo areng apa? Mburi wae nya, mburi nya. Wajange cak kendel ae. Wis yo modar tenan. Yo serius yo. Ayo. Kowe sik aku sik manut. Nya aku sik nya, sampean Pangeran Pati tak punjul nya. Lek pecah, kowe lak domongi kok iki 3 tahun tak pecah ora tau pecah. Nah, nek sampean mecah sirahku sekali tonyo iso pecah, aku mengucapkan matur nuwun. Iya. Nya malah tok entengke patiku nya. Pecah sirahmu. Nya. Kowe iki domongi ngeyel gak wis to? Lho, wis e. Lho. Wis to? Wis. Lho, kok ora krasa? Wah, lah demet ki. Wah, ngece tenan iki. Wis tak antem kok mulih ra krasa. Edan. Wah, wis ngantem to. Wis. Meneh ora? Oh, meneh. Ya, tak hitungi lho iki wis pisan lho iki tambah meneh pindho. Ya. Wah, dia-diamu e. Endi sing jebol?
Mbok nek ngomong ora ngawur. Lho. Lho kowe mumet ya ora, kaget ya ora. Ayo ngene iki keahlianku. Ayo kene tenan. Oh, aduh, modal iki. Iki adil ora kok modal adil. Ya, aduh. Ora cerewet wae. Gek ngantem. Nyo. Bismillah. Ya. Ora kabari sik sadurunge. Ya, piye? Wingi bar tak nggo ngantil sirah wedhuse pecah dadi papat. Wah, jangkeme. Tenane asli takono Petro. Wis rasa wae. Utang loro rasa. Kene. Wah, modal tenan iki. Siap. Woi, banyak. Ata-ata ya. Mati jeneng aku baca tidak kawan. Wis. Akhire mek semono. Wah. Gile, ayo, mbok ping 5 kas. Kowe guyon kowe. Aku ngantem tenan ya, Dur. Meng kekuatanku ki meng semono kowe. Ayo kene tenan. Nyo. Nah, wulu. Nah. Ping 3 lho, kowe. Ya. Kene. Nang dia baca jahit. Ya. Pisan to lagian? Nyo. Madhep mburi. Oke, nyo. Waduh. Mbok sing tenanan. Aku ki tenanan ya, Dur, yakin sumpah. Iki lho, sikilku sing. Lho, bledok mlayu rono. Kurang pisan. Ya, nyo. Tok. Ayo, sak banter-bantermu. Hop! Del. Kok ngelekar, Lek? Mau tak deloki kaya bungah banget. Wah, setan. Wah, Bagong ngantem sampe. Ayo, gentenan. Makane. Wo, nun sewu man. Pun ganti sampean to. Wis ket mau. Wah, ngapunten. Ngapunten, Lek. Ayo mundur, ayo. Sing ngetape kula sapa? Aku. Sing ngakon Dirna. Terus sing ngakon ngamuk ning kana ngedepe sapa? Aku. Kowe wong tuwa apa bocah? Wong tuwa. Nek kowe wong tuwa kudune iso mikir nih. Penyakit kowe. Kula tak ketape kok ngrampak utawa kok ngrusak karo ngademel iki, kowe iki pateh wong maling. Pateh. Ana pateh kudune iso mikir. Iya. Rene. Ora ana bandep watu kowe. Iya. Kowe ngerti Bagong nek nesu apa? Medeni tak omong. Aku nek nesu tanggaku geger pitike tak blediki kabeh. Utek aku mbok udu, Pak bledek kabeh bleh kabeh. Iya aku njaluk ngapura. Aku tak bali rana, dadak seneni aku kok tratapan. Aku iki lemah jantung lho, Gang. Kowe paham ora? Karang kadempel ki ora duwe salah ora diluput karo Gong Istra. Durna boyong Semar kok wong karang kadempel dikatuke dosane karo piye? Karepmu piye? Iya. Agawa kluku bareng. Sadar? Sadar. Aku tak rono ya. Tak rono. Kena rono ning ana syarate. Syarate apa? Kowe nek tak undang sengkune ngono le maksudan dalem Pak Guru, ngono ya. Ora iki aku isine, Kang.
ditonyo ana nyanyi wis kono wis kono gawe nyanyi mentok tak kandhane engko anggere mandek kok buandem watu mentok ya tak kowe notasine sing bener keprowak nggih mboten hafal kudu apa mentok kok mentok datar mentok tak kandhane ngono mentok tak kandhane eneng kandang wae Dipate sadar insaf sampeyan ki pate bebek ngisen-ngisen ki pati yang ratu gong binan ora kok nang nyanyi bebek adus kali sakune dhewe tenan mboten bebek adus Dipate kula malu lho kula isin kula lingsem Dipate sampeyan niku piyayi luhur wong nomor 2 teng negara Ngastina wong sak negara kira niku mbasa kabeh karo sampeyan kok bebek sampeyan dhewe ampun kaya ngoten ta Dipate bebek oh mancan kandang-kandane ngayal bebek Kang Duna pripun Dipate sengara iso ngalahke Panakawan cecak nuntal cagak cebol gayu wulan wuta ngitung lintang tangeh lakone cepak wurunge pripun terusan nyuwun pambiyantu ning Iwang Pikulun Pandya Betari Durga ontring dandang manguri mangga Dipate Wetro dalem Pak barang kadempel wis padhang nggih ning isih ana gawean pripun to nek Sinuwun Ndarawati pancen aku wis utusan kalawan salah sawijining titah utawa kawula ing Karang Kadempel. Aku mau rak kandha Sinuwun Prabu Puntadewa matur yen to kabeh kudu ganep piranganing Pandhawa, aja ming 5. Ning uga ingkang duwe sambung getih kalawan para Pandhawa kudu mlumpuk ning Karang Kadempel. Nggih. Sowana ning Mandura, Sinuwun Mandura aturana tindak mrene. Waduh. Nek duka, Pak. Nek nesu ya ben nesu. Ning sing baku upama panjenengane iki duka supaya tok ganggu penggalihe men ngoyak karo kowe engko tekan kene ana Sinuwun Ndarawati. Oh nggih, ngestaken dawuh. Pamit, Pak. Sing ati. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu kula. Prakuta. Wonten dawuh Sinuwun. Kaget rasamu kowe tak awi nyaket ning Datriya Projeng Mandura. Oh, Gunawalan panampi kula sareng tampi timbalanipun Gusti kula ingkang Sinuwun ing Mandura. Tumunten sak mangke kula cemadung dawuh. Badhe wonten maridamel menapa Dewaji? Jroning kedaton Mandura isine mung panjenengan ingsun garwaku Yai Dewi Rawati apa dene anakku Wisata lan sira Kakang Patih. Inggih. Mula ora ana ingkang dak caketake bisawane kejaba mung Kakang Patih Praguta. Ngene. Tembang rawat-rawat bener mbok bakul sinambi wara pawarta binanku ing Karna. Nalika semono panjenengan ingsun entuk kabar saka Yayi Prabu Ndarawati yen to dina samengko para Pandhawa nglumpuk ana ing Karang Kadempel wigatine bakal nyatakake Kakang Semar Badranayana bakal duwe gawe ya kuwi bangun jiwa wontene ukara bangun jiwa mau wigatine kepiye lan perlune apa panjenengan ingsun durung bisa ndungkap dumune Prabu Ndarawati nganti lampun Kakang supaya prapta ana ing Karang Kadempel ewadina ingga sepriki jeneng ingsun durung jengkar saka kedaton menawi panjenengan menika badhe priksa menapa ta wigatosipun Kiai Semarangipun badhe gadah damel bangun jiwa menika mlampah iki sampun ngantos nyuwun mriksa dhateng Kakang abdipun Praguta ning panjenengan menika rawuh wonten ing Karang Kadempel. Menawi panjenengan sampun dumugi wonten ing mriku, tumunten samangke badhe mangertos menapa ta wigatosipun Kyai Semar badhe gadah damel bangun jiwa. Lah menawi panjenengan menika ndangu dhateng abdipun Praguta, kula niku mboten ngertos.
Wong kula ngertos menawi Semar badhe gadah damel bangun jiwa meniki saking paduka Gusti kula Sanata nembe kemawon menika lho. Ya mung ngrasaku ora kepenak. Ing atase panjenengan ingsun kuwi Nalindra. Sak jagat pramudita ingkang sinebut Tiyang Agung ki mung siji, Nata Mandura Prabu Baladewa. Lah kok dadi aku kudu ketayanan prapta ning Karangkadempel. Monggo Semar kuwi derajate ngaceplik, Semar kuwi mung Panakawan. Ing mestine yen Semar bakal duwe gawe kuwi nyuwuni dipalilah marang Tiyang Agung Baladewa rawuh utawa prapta ning negara terus nyara widekake apa wigatine ora kok priyayi luhur padha diaturi rawuh ana ing Karangkadempel. Semar ki derajate apa? Lah menika panjenengan menika senengane ngendak gunaning jalma menika mboten sae. Maafun lho Diwaji, mboten kula badhe tutur dhateng panjenengan menika mboten. Namung estunipun tiyang sajagat menika sampun sami prisa sedaya. Semar menika tata lair panci namung abdi nanging batos menika Dewa Ngejawantah. Pandhawa menika dipun mong dening Semar Badranaya nyatanipun sakmangke Pandhawa menika dados tiyang kalugeng rat Jayeng Bawana. Sinten ingkang boten tepang kaliyan para Pandhawa. Menawi tiyang-tiyang Karang Pradesan menika padha sami kedanan kaliyan para Pandhawa, anggenipun Pandhawa menika tansah raget kaliyan kawula alit. Menawi sesamining Nalindra sami tresna kaliyan para Pandhawa menika sebab Pandhawa menika tansah nggatosaken dhateng kawontenanipun negari liyan. Cobi kula trimenggali. Pandhawa mapan wonten ing Karang Pradesan tansah kathah ingkang kepengin ngampiraken lan Pandhawa supados dedunung wonten ing gubukipun. Pandhawa mapan wonten ing wana boten kasangsaya dening satu kewan galak. Menika teges Pandhawa menika dimpong dening Kyai Semar menika dados mustikaning jagat, mantasaning titah, unusaning jalma. Lah kok panjenengan ngendikake Semar kuwi apa lho mangke piye nampun kados mekaten. Lah mila tiyang gesang wonten ing alam padhang nika aja sok ngembe blegere ala ning janjane menika. Nika ya iso duwe pethingan dhewe-dhewe menika saged. Prasa dadak mejang mulang karo aku. Wose Baladewa ora bakal prapta ning Karangkadempel. Nadyan Kyai Prabu Ndrawati, kadang-kadangku para Pandhawa wis prapta ning Karangkadempel, nanging aku ora bakal tekan Karangkadempel. Mbah, apa sing dikarepake dening Semar Badranaya kuwi dudu perkaraning Baladewa. Aku gelem nampa pangandikaning Semar, ning Semar sowan ana negara Mandura. Merga derajate Baladewa kuwi yang ditanding karo Semar isih dhuwur derajate Baladewa Pragata. Lho, iki ora pangling kaya Petruk. Nggih sinuwun kula ingkang sowan. Bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Ya, Petruk kak tampa ralat pangestuku tamanono. Nggih, sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Petruk hage matur. Purwa madran wusanane wigatine apa? Matur Tiyang Agung. Ya. Kula dipun utus dening Bapak Semar gandeng samangke para Pandhawa menika sampun rawuh wonten ing Karangkadempel nengga rawuhipun Sri Nata Agung ing Ndrawati. Inggih menika sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Lah Bapak Semar dawuh kaliyan Petruk, aku nyuwun sinuwun Mandura aturana rawuh ning Karangkadempel. Merga aku mbutuhake Pandhawa 5 lan kang isih ana sambung rapete kalawan para Pandhawa. 1 Ratu Ndrawati, 2 Nalindra Mandura. Brengking sak menika Diwaji, cekap semanten atur kula mugi parangka enggalih paring dawuh. Samangke kersa sareng kaliyan lampah kula menapa sinuwun Prabu Mandura badhe nitih Kyai Puspadenta piyambak rawuh wonten ing Karangkadempel. Mekaten atur kula sinuwun. Petruk, dalem. Sadurunge aku prapta ning Karangkadempel saiki aku tak takon karo kowe gage wangsul ngopi takon kali Pertitis. Niate bapakmu iki piye? Kok kepengin bangun jiwa kuwi jane sing dibangun jiwane sapa? Yen ana keterangan ingkang gemathok, yen ana keterangan ingkang terwaca, tak tampa aku bakal prapta ning Karangkadempel. Nanging yen ora ana keterangan, iki mbok aturake marang Nata Mandura. Taunala Windana aku ora bakal tekan Karangkadempel. Nuwun sewu nek perkara nika kula mboten ngertos. Ajeng bangun jiwa niku jiwane sapa? Niku ora dong. Ning bapak niku niate pancen pengen bangun jiwa. Mila perkawis menika kula semanggal sinuwun Prabu Mandura. Namung bapak ngantu-antu rawuh panjenengan. Yen aku ora bakal tekan Karangkadempel. Lho, tegesipun apa panjenengan mboten mersakaken dhateng bapak? Napa panjenengan mboten mersakaken dhateng Semar? Sing diantu-antu sinuwun Prabu Mandura, sinuwun Kresna niku dalam perjalanan. Ngoten. Mangke nek sinuwun Prabu Mandura menika rawuh mriku, sinuwun Prabu Ndrawati rawuh mriku niku gampil
mengke rak panjenengan priksa piyambak. Niate bapak napa kok pengen bangun jiwa ni janjane mengke ajeng diterangke karo bapak dhewe ngoten lho. Yen bapakmu ora meneh keterangan iki gumathok, aku ora bakal tekan Karang Kadempel. Oh nggih mboten napa-napa, mboten napa-napa. Nek ngoten panjenengan sampun balak napa sing didhawuhke bapak. Mboten napa-napa. Kula ya ora arep meksa. Wong gunane apa kula maksa panjenengan ora gelem kok dipaksa. Nek pancen mboten nggih mboten dados menapa. Ning mengke kula tak matur bapak. Dasar ana alasane Sinuwun Prabu Mandura mboten kersa rawuh wonten Karang Kadempel niku perkarane napa kula tak matur bapak. Ngoten. Dipun cekapi semanten mawon. Kula nyuwun pamit tambahi pangestu kula tak wangsul teng Karang Kadempel. Ngoten. Kula tak wangsul tak matur karo bapak nek Sinuwun Mandura mboten kersa rawuh teng Karang Kadempel. Baliyo dina iki kowe terus. Oh nggih, matur nuwun nyuwun pamit sinuwun. Kula badhe munjuk atur diweji. Yo Pragotowi. Kula menika sareng nyumurupi dhateng kawontenan kados mekaten menika kok manah kula tumunten gelo. Kula suwita Sinuwun Prabu Mandura menika kula menika sanget ngagungaken lan ngagengaken dhateng asmanipun sesembahan kula. Kula suwita tiyang agung, kula suwita ratu ingkang saestu berbudi balaksana nadyan gadah pewatekan dosa kau tur gampang muring ning panjenengan menika kondang ratu sing adil ing samukawisipun. Lan boten ati tumindak ing boten sak mesinipun ning sak gedhagan menika kula dadi patih kok rasa kula gelo. Ha ngene iki wau. Kilora Petruk rawuh. Namung nyara wedhaken sarta munjuk atur menawi panjenengan katuran rawuh wonten ing Karang Kadempel. Ning kok sugal panjenengan paring pangandikan. Panjenengan paring dawuh kaliyan Petruk, Petruk, nek bapakmu ora ngandhakake apa to swigatine nggone bakal bangun jiwa. Aku ora bakal tekan Karang Kadempel taunono windonono. Aku ora bakal tekan Karang Kadempel. Lho, mangke rumen to sinuwun. Petro nuwun sewu mbok panjenengan nggih kemutan duk nalika wonten kraman. Inggih menika Raden Basuwara Kangsa. Petro wonten ing Widara Kandhang menika nggih tumut momong jengandika. Semar wonten Widara Kandhang menika nggih tumut momong jengandika. Lah kok panjenengan lajeng gadhahi pambekan ing kados mekaten menika. Nuwun sewu. Petro mundur kanthi lega. Nuwun sewu pasuryanipun utawa praupane Petruk menika mboten kaya kuciwa, mboten kaya gelo ning ati mesti rada cuwa. Merga Petruk mangendikane sing kaya ngoten diwaji, mbok ampun kados mekaten to sinuwun. Monggo to dinten samangke kula dherekaken supados panjenengan prapta utawi rawuh wonten ing Karang Kadempel. Nekseni kemawon niku abote sepira to? Nekseni niku abote sepira, Cobi? Nek ditanding karo para kawan gene momong sampeyan teng Widara Kandhang sikil dienggo sirah-sirah dienggo sikil. Saniki diaturi rawuh wonten Karang Kadempel. Mongko sing nyuwun panjenengan rawuh teng Karang Kadempel niku Semar. Lah kok panjenengan anggenipun paring dawuh kados mekaten menika wah, lah kok ngilang-ilangke dadi tiyang agung. Wah, Pragoto, Pragoto. Nadan kowe iki tak pikir-pikir patih sing gaweane gawe jengkel atiku ning tinemune bareng kowe iso ngelingake karo panjenengan ingsun. Yo. Ora bakal aku ngilang-ilangke labuhan ing Semar Badrana ya Pragoto. Wonten dawuh. Ditiyang iki ae Puspa Denta cawis nak nitik gajahku prapta nang Karang Kadempel. Lah rak ngaten. Marmanipun rika nggan sak mangke Kakang kula timbali supados rawuh wonten ing Bali Marti Wunda. Krana badhe wonten atur ingkang badhe kula njaken kersanipun Kakang Narada. Inggih menika muganipun Semar Badranaya. Inggih pun Kakang Ismaya. Anggenipun kepengin bangun jiwa wonten ing negari Ngamarta satemah karya gara-garaning Kayiwangan. Menika Kakang, lajeng kersanipun menapa Kakang Semar dipun nepataken? Menawi Kakang Ismaya dipun nepataken lepatipun wonten pundi? Wong nyatanipun piyambakipun menika boten ganggu gawe dhateng kawontenanipun Paduka Pramesti Bathara Guru. Tata lair mboten ganggu kaliyan kula nanging batos sampun ganggu dhateng adeking kalindran kula krana hawa panas ingkang sumundhul ing ngawiyat akarya gara-garaning Kayiwangan. Mlengking saking menika titah pujangkara ingkang sampun wantun damel gara-garaning Kayiwangan sayekti sakmangke badhe nampa pidana saking ulun Kakang. Talah Durga Permanyana parigawe apa kita sowan mangka tanpa tinimbalan. Nyuwun mangapunten ulun. Awrat tinangisan diningipun Begawan Durna. Nalika semana prapting wonten ing dandang mangure piyambakipun nyara widhaken bilih gagalipun badhe amboyong Semar. Kana sak mangke Semar badhe ambangun jiwa
nyuwun tulung dhateng kula supados samangke saged njugaraken Semarangipun bangun jiwa malah menawi saged Semar badhe kabuyung wonten negari Ngastina. Pandya Betari Durga banjur wigati kula namung badhe nyuwun senjata pitulung dhateng Paduka Hyang Adi Bu Kulun. Samangke supados ngemontaken dhateng Semar sampun ngantos mbangun jiwanipun para kawula sak negari Ngamarta. Bu Kulun jagat menika kedadel wonten ala wonten becik ana padang ana peteng. Menawi mangke titah sak negari Ngamarta menika dipun damel padang sedayanipun kaenipun Semar Badranaya. Lajeng menapa pedamelan kula Bu Kulun? Durga, kula wonten maring adhaw. Bener kang dadi atur kita. Tumuli ora usah dadak kewalang ati kang dadi ati kita. Ayo. Derekno panjenengan ulun prapta ana ing Karang Kadempel. Yen bisa bakal ndak tanjake apa ta wigatining Kakang Ismaya bakal bangun jiwa. Yen mengko bakal ngembari marang panguwasa ulun, sayekti kita ora usah melu-melu ulun pribadi kang bakal nglangket nganti ndak gelak lakuning Natandrawati prapta ing Karang Kadempel. Ing cipta ora ana kejobamu kepengin nyadong timbalaning Kakang Nayantaka. Aku go prapta ning Karang Kadempel. Petruk ing suwana negara Mandura tumuli nganti kawan panjenengan ingsun prapta ning Karang Kadempel. Sejatine niatmu kepiye? Nuwun sewu sinuwun. Syukur dene sampun sami kepareng rawuh wonten ing Karang Kadempel. Amargi niat kula menika mboten kok namung bangun jiwanipun para kawula sak negari Ngamarta. Ing nuwun sewu mboten nampa kula kuma lancang. Ning sing jeneng wong tuwa kaya kula niku wajib tutur-tutur karo sing enom. Kula niku tukang momong kaya dene wong ngangon sapi. Nek sapine arep nerjang tanduran utawa arep nyemplung jurang kula wajib gawe srana sapi niku aja nganti nerjang tanduran utawa dene nyemplung jurang. Mula mboten ketang sekedhik atur kula menika mugi dadosa srana anggen Paduka eling dhateng jejeripun piyambak-piyambak. Pandhawa menika gangsal cacahipun monggo nyatanipun Pandhawa menika saged rumagang jumangkahaken suku ngrembihaken asta. Menika mboten badhe kantun tansah tetarosan kaliyan Natandrawati. Mila menawi wonten menapa-menapa ing tumanduk dhateng para Pandhawa, Ndrawati mesti melu katut, tegese mesti kelepetan. Kakang Semar pancen bener mengkono. Sampeyan minangka dadi pamomonging para satriya Pandhawa supados saya limpat saya lantip ing panggrahita. Nek Pandhawa nedhengipun supe dhateng kawontenan nggih panjenengan ngelingke nek Pandhawa nedheng ajeng menggok mengkono Kakang nggih. Ampun ngantos dumeh Pandhawa sakniki wis apik terus ora perlu diulatake. Ngibarate saya dhuwur uwite saya gedhe angine. Mila rubeda iki tumanduk dhateng para Pandhawa menika saya gedhe. Pandhawa menika mangres agung kawula dasi negari Ngamarta. Nek nganti ana alaning Pandhawa kawula ya ngrasake luwih-luwih Pandhawa menika sinudarsana dening para kawula. Mula sak tingkah laku ning para Pandhawa niku ditulak dening para kawula ampun nganti Pandhawa menika ala kawulane ya ala. Mula sampeyan ingkang wajib ngemutaken napa to sababe kula kepengin panjenengan ugi rawuh mergi mboten kula niki ndhisiki dhateng panguwasaning Gusti, ndhisiki dhateng kudrating dewa mboten. Arepa sampeyan niku duwe kewajiban mranata negara Ngastina ning sesuk kala mangsane sampeyan yo duwe kewajiban. Kewajiban sampeyan benjang mboten sanes ugi badhe mranata dhateng sawijining praja. Monggo sing panjenengan tata, sing panjenengan ulataken, panjenengan anyalira Natandrawati niku sesuk isih pinten-pinten puluh taun suwene wadene sakmangke kedah kula emutaken supaya negara niki tetep adil, makmur, warata, tias bagya mulya wiwit diasta dening para Pandhawa ngantos sak turun-turune sesuk Ndara. Kakang Ismaya aku ingkang mrapta ning Karang Kadempel. Manikmaya. Lah kok ora kaya adat sabene kowe sugal tanpa tata krama prapta ning Karang Kadempel. Aku prapta ning Karang Kadempel saiki mung kepengin ngelikake marang Kakang Semar. Ngelekke sing kepiye? Pundhaten semene nggone darbe niat bangun jiwa.
Apa to tegese bangun jiwa lamun panjenengan ulun ingkang merdekake kita bakal ngingerke blating panembah. Aja ngawu gawar ngawur kowe. Buktine kabeh kawula sakarang kadempel Nalindra Ngamarta Ndarawati lan Mandura. Mbok dawuh supaya prapta ning Karang Kadempel supaya kabeh padha percaya marang Semar Badranaya. Kabeh padha percaya marang Semar, Kakang Ismaya satemah kabeh padha lirwa marang kiblating panembahing Bathara Guru. Kowe iki nek nggih derajat aja kebangetan. Kowe lali karo jejermu. Apa mbok anggap titah semene iki padha nyembah karo kowe? Saperangan pancen ana sing nyembah karo kowe ning saperangan saiki wis padha ora nyembah karo kowe ning nyembah kalawan sing ngakarya jagat. Ya kalawan Gusti Kang Maha Suci. Kuwi kabeh ora lupa. Dadi aja mbok peksa. Aja mbok peksa kudu nyembah marang Bathara Guru. Ki Kakang Ismaya. Ing ngaja-ajahi para titah kabeh padha ninggal marang panembahing Bathara Guru. Kowe iki anggere aku duwe gawe kowe mesti golek-golek kesalahane Semar, golek-golek keluputane Ismaya. Iki mesti ngono kuwi lho Bathara Guru. Apa mbok anggap aku ora ngerti? Kowe golek-golek keluputane Semar iki ora kok saka karepmu dhewe. Nek jane karepmu iso didandani, ning merga nggonmu tansah keblithuk marang Betari Durga ya permoni. Wekasan kowe dewa sing apik iso digawe ala, dewa sing bener iso digawe luput. Iya apa ora? Lah kok dadi kaya mengkene kahanane Kakang Semar kok dadi Iwang Mikrun manik moyo malah tedak unyang Madyapada. Lho iki Iwang Mikrun Jatimurti kok malah melu tedak ning Karang Kadempel iki piye Semar? Ampun do kuwatir. Guru niku nek kula duwe karep mesti rak ngonten niku. Ning jane ora karepe guru dhewe. Ten sing ndombani ya Betari Durga niku. Mula sampean kudu sing ati-ati. Kula wis kelakon bangun jiwaning para satriya, para Nalindra Ngamarta Ndarawati Mandura lan kabeh kawula sakarang Kadempel saperangan negari Ngamarta. Kanugrahane wis iso digayuh niku biasane pacobane cepak. Mula kudu padha tata-tata. Pundi kula cemadhong dawuh. Durga kanyatan niatku kawanguran dening Kyai Semar. Najan setemene tak olak-alik keluputaning Kyai Semar mboyawana. Niat bangun jiwa uga becik. Nanging gandeng ulun tinangisan dening Betari Durga wekasan aku kudu tumindak ing ora prayoga. Goleki keluputaning Kyai Semar nanging ora bisa ketemu malah wis kadenangan yen to niat Manikmaya mau merga saka pamothaing Betari Durga. Mangsa borong permoni ketatna wadyabala berkasaan jim setan mriprayangan supaya ngganggu adeking Kyai Semar. Aku ora kewagang nandingi Kakang Ismaya. Ramaya wonten dawuh mindho gawe ndadak sambat tekan Kayiwangan. Tinemene Wang Mikrun Bathara Guru ora bisa nganake marang Kyai Semar Badranaya lan ora bisa ngluputake marang Kyai Semar. Merga gegayane Kyai Semar nggo dibangun jiwa kuwi apan wis bener lan ora ana keluputane. Ning gandeng kabeh baju barat padha ngelih lan butuh pangan. Pandhawa Sukerta ning Karang Kadempel. Semar Badranaya ya ning Karang Kadempel. Ampyaken wae laladan Karang Kadempel gawean geger Karang Kadempel ya Jaramaya. Inggih sendika. Maune ademe kaya ngene kok. Iki hawane saya anget. Tur mambu menyan. Hawa. Oh, meneng. Ora persis sedoten. Wah. Iki menyan Cina to. Kowe ngentut to? Hoy ora. Iki bener ngendikane bapak. Godane mesti teko. Iki nek ora dhewe ngati-ati ngrekoso malah nggugu karepe dhewe malah cilaka engko. Ha iya mula ora usah dadak ngalamun to. Ya. Nek nganti ngalamun kowe mengko kang slupan demit balane pirang-pirang do ngramyang. Ah iya. Mula ta ngapa nulis apa ta apa. Cangkeme iki diobahke. Mangan apa to nek ora ana Pak dus-dus ya dimangan ya ora masalah. Men supaya cangkeme iki obah, nek nganti ora obah ndak dangslupi apa-apa malah cilaka kowe. Kowe barang ya kudu meneng wae, Gong. Kowe aja ngendi ilustrasine telat. Aduh.
Aduh. Trio. Aduh. Ndasku buyar banget, Trio. Lah ngopo? Buyar wae. Wes, Trio. Sirahku buyar tenan yakin sumpah. Buyar tenan sirahku, Trio. Ben ketiwasan to, lho. Piye, Petro? Ngendikane Bapak. Nek karangga dempel ajeng wonten godho sing gedhe. Lah nek mau Bagong ora ana apa-apa kok terus sambat sirahku met, Trio. Sirahku met. Bar niku terus ngantem kula sakayange. Gong eling le. Eling yo, Nak. Elingo Cah Bagus. Iki Masmu. Ning sing ngangslupi Bagong. Wah. Wah, edan. Ditendang ora apa-apa. Wah. Setan kok. Kowe nglangsupi adikku Bagong iki karepmu piye kowe? Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Lah, mari ora le. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Wis mari ya, Nyok. Wah, ora ngerti kok ya. Wis mari genah matane ireng wis nang tengah kok. Wis diantuk. Wis kono apa? Nek eneng demit, eneng setan sing kuwi balane Betari Durga. Wene ana japa mantraku Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Ngono kuwi duneke ngono kuwi engko setane mlayu. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Wis gaki. Nyade ora temandang ndoro-ndoro. Ketemu demit-demit kang malah cilaka engko. Ayo. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Rasa dingetke rupane Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Edan tenan kok. Demit kok iso kobong awake. Ayo, Gong. Heeh. Santai. Santai. Udus. Aduh, aku ora apal lho. Terus? Aku ketemu dong tak kabari. Apa nih? Coba mantrane. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Jadi ngetke. Ingetke ra kuat aku. Medeni tenan. Teguh Yuwana slamet. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Teguh. Wah. Teguh. Teguh Yuwana slamet, slamet nang gone Yuwana. Ketemu Teguh. Alah Teguh. Truk. Oh, apal nggih. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Wah. Udus. Wedan nyunggi gentrong. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Dapalke, Gong. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning. Oh. Ya ana. Ngembruki ora.
Us. Ngapa iki, Kang? Ana demit medeni tenan kok. Medeni yakin sumpah aku ora. Teguh Yuwana Samlet. Teguh Yuwana Samlet saka sane Gusti. Teguh Yuwana Samlet saka Gusti. Motar. Mata kok seneng. Nyandungi. Apa Kang? Mbah medani apa ora nek durga kowe? Anggere kowe iki siap mental weruh apa-apa ora? Oh, iki to. Teguh Yuwana Slamet. Slamet sekolah wala. Teguh Yuwana Slamet. Slamet sing wala. Kang, mati pisan. Arep tak buang kok ngantel ya, Tru. Dungane gawe wis. Udus. Napa bayangane gede. Kaget aku. Teguh Yuwana Slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana Slamet. Teguh Yuwana cokot sisan. Teguh Yuwana Slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana Slamet saka kersaning Gusti. Matok usung apa ya? Aja. Nggo dolanan esuk-esukan. Teguh Yuwana Slamet. Tak gawake jero barang mangke kok ora. Teguh Yuwana Slamet saka kersaning Gusti. Oh. Ngapa, Kang? Medine loro. Anake digawa siji. Apa iya? Arep ora kowe? Eng. Bagong caitan ora. Aku senengane kok ora. Bagong senengane ra sopan. Aku ora seneng carane kaya ngono iki Bagong ki ora. Teguh Yuwana Slamet saka saning Gusti. Reng arep iso ora? Reng. Tangane reget ta? Ayo diatongke. Werkudara Jaramaya ya ora nggo bali balamu. Aja takon dosa kecendasmu. Kang Semar wis rasa dadak cangcingcung. Rasa dadak werna-werna. Bali ora? Balamu jak bali kabeh bregasakan aja ganggu gawe dulur-dulurku sing lenggah ning kene. Aja ganggu gawe sanak sedulur pepundhenku sing do lenggah eneng awu mbata Baturetna kene. Ganggu gawe konangan aku mbala geni. Nyuwun pamit. Bali. Wiwit purwa madya wusana pun kelampahan niring Sambikala Ndara ya. Slamet wilujeng kula sak rombongan uga pinaringan wilujeng. Kula warga mliki ugi pinaringan wilujeng. Donga dinunga sedaya nampi berkahing Wang Mahanasa wilujeng panjang yuswa lan tansah nampi rejeki ingkang tumpuk matimbun-timbun ya Semar. Purnaning gati paripurnaning adicara kula nyuwun pangapunten menawi wonten lepat pribadi lan minangka wakiling kanca. Namung menungsa lumrah mbok menika kedunungan ina lali salah apes lan mati. Mila kula nyuwun pangapunten.
Mugi-mugi pas derekan menika saged sumambung dumugi jaman menapa kemawon. Mbok menawa Gusti ngeparengaken sing benjang saged pinanggih malih Ndara.